Pak. Ngopo? Kowe iki nek watu tok timbangi iki piye to kowe? Watu matamu ki kok piye? Iki. Luwak ngene kok. Luwak. Luwak. Yo, Kopi berarti. kopi matamu iki luwak iki dadi yang pucung yo. Iki batu bara. Yo, batu ginjal. Iki batu ginjal ini. Kita oke ginte. Ngelongi ginjalmu. Arek gawe kopi. Ya pira kuwi? 5. 5. Matamu wis-wisuk. Ngitung-ngitung ngaco ae. Lu apa papat? Songo. Asu. Enggak. Sang ngaco wong nyambut gawe. Kaceng ini sang ning kono kuwi.